Siap lagi jalku. Kamu kok gak kerja? Kerja. Udah nyantai men. Lah ket mau apa tak dudune kowe kerjaku. Wong kowe sibuk dhewe kok iso. Model. Udah kok apa-apa lah nyari nyentak loh. Alah wis seneng aku tukaran omongan lu, Bos. Belum tahun dia. Awet kalian ini Kingko. Hujan ya, hujan. Kamu habis ini arek nyapa apa ya? Arep noto arep prepare kamar. Arep nyiapne kamar. Laware ning gone Pak D mau, tuh Gang. Lady Sal. Ngombe kopi nyowo tok. Aku gak iso ngombe alon gak iso. Mesti tak ngombe terus nih. Ya. Gak iso kan. Sak seruput dekek cangkruan sampai adem gak iso aku. Ngopi pengelak. Emang ini bos. Kopi mesti pirang menit entek. Pirang menit ya. Mantap. Arep pisau ya apa to lek arep? Mantap. Ngombe apa? Seger, enak nih. Seneng aku. Oke. Apa? Kowe doyan latte apa ora? Kopi latte. Heeh. Nganek gulane doyan nek gulane pahit. Berarti ngombe kopi kudu enek gulane ya? Nah. Iki gak gula tapi enak ae. Pahit terus. Modelku lungguhmu kayak guru BK ada jadi. Alhamdulillah mantap, Bos. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my words. Makanya aku masih makan gule kok lesun nih. Dah kan OTW lemu. Kayak wes saoma sing lanang mangan dikancani sing wedok ngopi asoy tenan. Asoy ya, Bos. Seger poldak, seger. Aku mau lagi lek gawe latte ya tak kayak gula, tapi mbasan kayak urip terlalu akeh gula terus. Tak kayak gula enak Bos.
Kan kowe dia benar piye? Gak bayangne nek tukang tumpuk mbek Delia mek sak tumpik. Kapan rencana Bali mbak Del? Ora ngerti. Mbah, Aku tak PK-PK ya, sayangku. PK. Berman rokok masa depan ketok. Wer kerja nek Iya aku diusir Pak Eram. sing ngusir iki sapa ta? Diusir Pak diusir. RPPK bila diusir aku ya Allah. Guys, KPK tak paten ya, lepe. Jadi ngono teman-temanku semuanya sudah nonton live. Bukan PK kami mantannya Del. Emang PK ambek mantanmu toh? Ora i? Jam PK, jam malam PK tambah suwi. Masa depanmu nek ngarepmu kuwi ngono lho, Bro. Arep golek tobruk. Yo, ayo tukaran. Kamu sesenang ada tukaran enggak, Bos? Bos pateni ya lepe. Lek nyapa tuh pateni? Lah padu gedan sik tek nyeng sik no alah. Tadi. Komandanku 45 siap. Bukan padu kesel bos, kok padu to wong apik-apik kok. Delok to ke wayu iki lho. Wong kesel wayu iki ta? Delok sik ronge, ronge ndi ronge? Ronge ndi ronge? Wes gak kuat pengen ucul saka kandang. Mas Adi kan ceruh iki lho. Mau PK kambi mantane seru dah. Kayak lagi interview kerjaan. Terakhir bidel ada orang. Bosen duk ganti kata-kata liya toh.